Nang, nang pengastu. Karo nangis. Bapak nyuwun subscribe. Halo, assalamualaikum guys, ketemu lagi dengan Diki Channel. Hari ini, malam ini main sowan ke dalamnya Pak Ano. Hari ini konco-konco sudah kuncur kabeh, tinggal saya menurut Mas Bayu, Pak Danom, dan damen-damen lainnya ini. Dan termasuk teman buat Mbak? Wah, ini ya orang. Tak kira sudah gani. Belah kue kira gaya konten apa? Gaya pokoknya saya ngekai subscribe gitu. Iya. Yo kowe berkonten sing berkelas ngono lho sing ajeg karo konten. Iya, kabeh, nanti anyar kabeh. Heeh. Sing penting lah kabeh wae. Oke. Wis kene tinggal Pak Bayu kuwi. Pe omongan ning kontenku kene. Halo guys, tolong di-subscribe gonku ya guys, dah ngomong. Halo guys, tolong di-subscribe gonku guys. Lho, gonmu ki apa? Jenenge iki lho. FGJ Channel. Alah. FGC ki apa? Fauzi Gondo Jiwa. Oh, Fauzi Gondo Jiwa. Channel. Sabutmu sepira? 2. Sombong amat. Nih guys, mesakno guys FGC. FGC channel ki di subscribe. Nah, iki. Mesake. Mesakrep. Kowe jalan subscribe lah. Nah. Halo, assalamualaikum. Jangan lupa ya YouTube saya di subscribe Nanda Dimas Nugro. Di situ ada konten saya main gendang jaipong. Oh, eh. Pasarnya yuk. Eh? Kayak pasarnya kau anu kau. Siapa tak? Ingkon ingkon mu pesugihan mu ingkon masak kau. Kono kau kono. Pindah kono. Nih. Kau nyakrep kono. Kau sama kau nih. Nggak kau apa yuk? Ingin tahu kegiatan kita sehari-hari di luar pentas, di luar pekerjaan, bisa diikuti FGJ Channel Fauzi Gondo Jiwo. Baru ada 2 yang subscribe. Tolong dimulai. Tambah 1 lagi boleh. Nanti di-unsubscribe. Segera di subscribe. Eh, tenang ku dia kanu, ya? Ya, guys, ya, guys. Ya. Peraturan kok aku blas. Oh ya, ya benar orang. Kamu ti salah itu. Eh, om kene, kene san. Kenaan, kenaan lu. Kan bodoh men gue sapu lah. Channelnya Mas Fauzi apa jenenge apa? FGC Channel. FGC Channel kasihan. Ku channel tentang apa? Tentang apa ya? Lha kok takon aku iki lho malah tentang apa ya lho? Komplit komplit komplit. Komplit iki apa? Gondok ra. Wayang. Wayang sapa? Pak Bayu Aji. Oh, Bayu Aji. Pak Anom ora? Iya. Oh, tak kira. Iya, iki kok ora jelas nek Pak. Ya ngomong kan iya. Ku sing ngomong kene. Kuwi Mas, silakan subscribe channel Mas Fauzi FGC Channel. Baru 2 subscriber kasihnya melas ya. Nah, nang pengastu. Karo nangis. Bapak kok nyung subscribe. Matur Pak De nek sik. Matur cengetan. Ndang.
Saya menang saya dah. Yang punya apa? Nah, ngomong gue yang kena di subscribe. Pripun, Mas? Moga sampai ngikuti FGC. FGC. GC. Channel. Channel Fauzi Gundu Jiwo. Gundu Jiwo. Jiwo. Kalau sih kira subscribe. Subscribe. Nih. Siapa yang kata-kata ibu nih? Ya, eh. Mari yang tim. Hei. Eh, ngantuknya penuhun. Iya. Eh, sami-sami nih. Gani. Itu cara gua pedang. Sampai gua orang oke. Masih 2 deh. Nih, lah wong ngono dunggake nang YouTube yo gak iso. Masih 2, masih 2 kuwi sesasi yo. Entane sesasi sik. Sesasi kicau. Ah, iki subuh ilang iso. Ketok nang karo dhewe. Karo pembukaan. Kudune ndongone ya Allah, kula nyuwun subscribe sing oke lah kok bapake kula nyuwun subscribe. Apa? Subscribe iki kilo kilonan kok. Mangan ya enak wae itu. Lho. Karo mongso. Wis apik kuwi. Berdua wis paling ganyem. Manusia hidup itu kesandangan mreko kelawan taling. Apa sih gak mau ketut e? Ya apa sebarang. Apes mereka kelawan lali. Lah dek wong menungso ono kesandangan apes kayak lali. Lali kalian ngopo? Lah apes e gak apes barang. Ayo sing ngene mesti ketok e kuwi mesti. Mesti ane mbok sing ngene ketok e kuwi. Lah ngerti kandane malah wejangan deh ya. Jan. Hiburanku kok ya. Iki Inggris. Nek keri terus tapi ya ora mau gua supe masih menang ya. Supe supe adalah menang. Menang, menang adalah supe. Kuwi kunci. Terus Pak Brut. Supaya kosong. Wah, tiba Pak Brut dia kosong. Apa? Supaya Pak Brut dia kosong. Mau kulotakan yang ngisornya mau neraka rabel ya. Sekar. Kan sawo kok ya. Ya cacahku do melek. Terus disesuaikan motor belakang deh. Iyo kan gak. Ora lah kowe iki terus ngetutke Mas Bayu terus gaweanmu ya apa iso lalen aku. Belum sek. Ke bapak lho. Nggih. Nggih lho Pak. Jangan kok kan. Loh. Ini dangu kayak Pak Dwi. Pengen foto. Jam telu dandan iki wong pengen foto. Lah ngopo kok orang nanti Padang? Antuk mbek. Jalan apamu iki lho. Jawabane piye? Saya kecekel ta. Tak kecekel. Wong sing Padang Mas lak ngantuk. Terus terus gue foto jam telu dandan dandan dalan sing dandani sapa? Gelem piye, Mbak? Dandan dhewe. Lah sing moto? Tugal kancane dhek iku. Eh. Ben ben piye? Gua apa anbu gua apa ngono lho. Wah. Ben ben sapa sih dapuk tadi Alfian dadi bupati. Maksudnya piye? Ya Alfiane ra ono dadi bupati kan penyerahan wayang ning dhek. MC ini Ardi. Ele pambyu warane. Oh. Ya di apik nek aku bareng nopo tamu ya ta tamune mungkur aku bali aku arep mlebu kamar enek wong jagongane sapa bae iki kuwi etok-etoke dadi aku nopo ya ta terus tamune sapa tamune kula kowe ngono kula kan etok-etok nawak
ajeng wayangan kersane dalang Pauji. Lah panjenengan entene pinten ngeten Pauji. Latihan ditangkep. Latihan ditangkep kok. Ning nyokon kula kula nggih. Ya wis gak popo sik aku tukono es teh ya lak tukone. Pokoke tukoke rokok ya, sing penting gelem dadi tamu. Tapi kudu tukono rokok sik ya gak popo tapi latihan ditangkep kok. Ku ya penting lho ngono iki. Iya. Penting. Dateng ayo ya minggu minggu. Ini jane terapi. Ego mayang ora dendengmu. Wae prinsip PDE ajar omongnya piye carane sik nemoni tamu tamune ora bali ngono lho. Dadi terus kudu kedadian ngono lho. Ah kuwi jenenge PC. Ini guys, ini. Ini ora negara-negara pendaki ya. Wes ora latihan anu tok lho Mas, ora latihan apa tamu. Latihan ngejob wahyo barang wis dibacut goleke kanca. Tenan Mas, tenan kuwi. Kuwi dhewe iki duwe HP, enek memune iki tulis Ki Fauzi jadwal. Tanggal 1 Kabupaten Sidoarjo. Wah, kuwi yo etok-etok mene bledekan sesasi ngono kuwi. Ngono kuwi nembusi aku. Kowe tanggal 0 ora. Alah, kancane sing kena dikotak sapa dijibel cah isike lho. Wis to. Kunci edane kok. Iya, percaya. Lah kuwi tau mayang urung? Wis nang YouTube enek mayange dhek. Enek. Wis to. Kane wajah iki. Apik ora? Wow. Oh ceblok. Ape wong jejere lali. Yo sepelan, gowo pengendang ya aku. Pengendang ya kuwi. Aku ya lali sisan dalange ra iso dino tok. Malah kaya nuntun uang aku. Sing kompak wis akeh. Heh? Sing kompak wis akeh. Golek sing gak kompak sing gongen ae. Iya. Golek sing gak kompak. Iku pemikiranmu kok beda dari wong normal. Kudune iki golek sing kompak apik ngono lho kowe gak iki awak iki aku loro sangar ya iki namanya Fauzi guys lho iki lho Fauzi iki sering Ki Fauzi sering melu Ki Bayu Aji nglatene apa-apa iki ning cai rada weng adus Pak Putruk nggih nyesa Fauzi kudu jiwa jenenge. Bintang tamu kuwi nek pas wayangan tamu bintang tamu. Tanpa bintang tamu. Bintang tamu telu kuwi karo caluru kuwi. Iki karo iki. Iki guys. Iki di channel mau tolong di subscribe mesake berarti. Subscribe loro ilang loro. Besok golek subscribe neng ke subuh ilang. Jadi nggak pernah lebih dari 2 guys. Jadi mulai ada 2 channel, 2 subscriber. Engko terus mulai engko subuh ngono mulai ilang kali siji. Sesuk tambah neh. Nek ora tambah kok ilang kosong balik neh. Pokoke pol maksimal 2. Ya ora apa-apa prinsipe dhek. Prinsipe dhek sing subscribe oke iki lumrah. Nggih. Ya ta prinsipmu kuwale kepangan to. Pangan dhewe. Malah betul guys. Ape pokoknya. Nah, ini lagi. Ini gak suka ngobrol-ngobrol. Pokoknya gaya. Ini guys, ini gak suka ngobrol-ngobrol. Dikala nunggu subuh. Ya,